Rekat lampeng rata tanantara prating dukuning harga eram tumingaling pakuwon asrine dendeng saenggo praja omyong kang pradangga pusrana kang janma lole somanolah somarantiasta gumila mlit gatil buntute jogrek Habelah dicuni apa wakne gundel kapal nyata nampa dawuh saka Kanjeng Sunan Prabu Duryudana aku tinanggendah supaya mondhong marang Silesmana Mandra Kumara ing mengangka kudu mlebu mapan ana ing alas Gangga Wirayang cuwadhong wujuding wahyu nek kaya mangkono didangu Lesmana iki yer nah Lesmana wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Hyang Wadududu kene ngapa ta yo ing atase kapur nyata kadingaren Janur Gunung dinten samangke kula tinimbalan sowan mapan ngersanipun Kanjeng Hyang Pandhita Dur kepareng kula nyuwun dawuh Kanjeng Hyang Pandhita Dur kula nyuwun dawuh Kanjeng Hyang Pandhita Dur kayak gitu swahyu apa sing gelem nemplek wong modele kaya ngene ngene ya nggih Lesmana sakarepmu sak uni-unimu iki dina kowe digadang-gadang dikudang-kudang dening Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana supaya tapa brata mapan ing alas Gangga Wirayang tumadhong wahyu sing diarani wahyu cakraning rat kowe dikudang-kudang iso mondhong wahyu supaya besok kowe bisa nurunake darah turuning raja nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang wahyu menika naminipun cakraning rat ya dasar kepala nyata wahyu menika lanang apa wedok angel wahyu ki ora lanang ora wedok lho nek ngaten wahyu niku wandune banci no kula moh Kanjeng Hyang kula moh eyang ya kancamu ngene ya Ger iki kowe kudu tapa brata mapan ana tengahing alas beyo waduh dodot awak min kae swara apa suarane montor ayo mlayu montore mlaku gung bocah ora cetha kaya kok malah ngapalke deklamasi cara mbiyen kaya wis ora niki dina nderekke Kakang Pembantuna kowe kudu tapa brata
Teng napa to apa kok dadak teng alas akeh jingklonge. Hawane adem kula mboten beda jaket. Apa jaket iki sing mboten adem niku? Kuwi jaket kaya. Ora usah dadak kakean wis saya dina iki budal maring asgang kok kaya kowe tata brata ya nggih. Kanuni. Ya karo apa sapa kok ya iki. Pupung sing tupokan ya sana
kasatriyan Parang Garuda niatku ninggalake negara Ndarawati tanpa dipalilah lan nyuwun pangestu ana ngersane Kanjeng Rama kuwi pancen aku mung kepengin mbuktekake yen to selawase sing didhawuhke Kanjeng Rama ki ora bener yen to selawase sing didhawuhke Kanjeng Rama Diwaji Prabu Kresna ki sok lomongso ya sisip awit Rama Diwaji ke titise Bathara Wisnu ning nyatane kapur nyata sok lomongso ora bisa rumangsa nanging rumangsa bisa nyuwun pangapunten paduka ampun ngundha-mundha dhateng Kang Rama menika titise Bathara Wisnu ngerti sak dulunge winarah paduka rasane ngeten iki Kang Rama menika ngertos sing ngomong sapa sing ngomong sapa tak tapukane Rama Diwaji ke ya mung gedhe omonge wae bapakku ke Prabu Kresna kondang titise Bathara Wisnu sinubya subya dijunjung dening para Pandhawa entek-entekane lali Purwadasina sing dialembana mung anak-anak Pandhawa anake dhewe ora digatekke coba to pikiran selawase urip aku mapan ing alam donya dadi putrane Kanjeng Rama Diwaji Prabu Kresna apa sing tak olehi wahyu mudhun ana ing alam donya wahyu apa sing diduweni Samba wahyu apa sing diduweni Samba coba pikiran isine Abimanyu oleh wahyu widayat isih ning jero kandungan ning jero kandutan Abimanyu wis dikudang-kudang oleh wahyu Samba wahyu apa sing dienggokke Kanjeng Rama Diwaji marang aku mula dina iki paman upamane kelakon besok aku bisa antuk wahyu cakraning rat upama kelakon aku iso dadi Nalendra upama kelakon aku iso dadi raja aku ora lali karo kowe yen aku dadi raja Prabu Samba Sri Bagendra Maharaja Prabu Samba pantes ora aku pantes patihe kowe Patih Raden Harya Sengkuni ora Setyaki lho kinten nek Sengkuni anu patih niku sok-sok nggih lecet barang aja tiru-tiru Sengkuni iki beda karo kowe mulai iki dina paman ayo miling-miling jejangkung miter-miter njalak paningal mlebu alas ganggo wrayang sapa bae ingkang kapur nyata dari palanggonku bakal topo brata kowe wajib nyingkirake paman yakini kowe wajib nyingkirake kadang padha wahan ena penting besok mendem barikan prayekno Hey, hey, hey! Yaki yo. Rebut unggul jroning pupuk pangkep cocok
Pausat yakti Woi, orang kan? Sapalena prateng lampus Ketaman kang sanjata Lo Kacangga anjendra moyo pupuh Makut aneng pantala Kutira muntrat neng bumi Yaki, ora parah. Tanpa dongko, tanpa tondo-tondo, nadang barisan Kurawa. Pati-pati lawani pidato. Nyidam Cempalo, emping lorong Genjapati nyidam Cintraka. Buktekno tembung. Yo. Wah, wah. Minggat takon dosa sian tapi pantanganku orang jer babah depani lemah guroni batangmu ote-ote ya hop hop what dan setiaki saling kelambi orang parah biar wah
Tiagi yo Bambang Asuwa Tomo ora ngangge A malah dadi Asuwa Tomo biar antos belungmu ayo ulet kulitmu ayo penguk keringatmu ayo biales kulitmu cangkeme arep maido kancane yo waduh kebablasan rondok-rondo nyawang to Mas nyawang kowe ki ning dalan ki mok sawet mek mepe lah keblasuk dalan cilik mulane ning nyopir ki headset dicepot ngengkel ae Bye! Loh! Loh! Cangkeme. Mundur pecah dasmu ing atase kowe mung ijen tanpa kanca ijen tanpa ruang kadang barisan Kurawa sing atusan cacahe mundur besok ora gelem sakti dawa dene Raden Lesmana Mandra Kumara putrane Kanjeng Sinun Prabu Duryudana bakal tapa brata ning alas Gangga Wrayang cumadong wahyu cumadong wahyu betul besok rakyat sakit kemudian mot nanti pancal raine ngisih tak temune sambil moto kok meneng
mata iki ngom. Oh, mati ayo. Mati jaluk opo. Mati ayo. Wak kulit gedang sanggon-gon ampun misi nau tiba ning arep wong pirang-pirang kok iki ndi lek nyae iki lek sing enom iki malah kesel tapi gede sehat olahraga api-api iki ora kenongane anu sapa kae kenongan mek sitok-sitok tung kok piye mbong iki ngono lho mbong Tatang wajo orang kena becek besok mendemo besok mendemo besok mendemo besok mendemo baris kang prayekno ayo swaronto wong ing ndoroko lole somololah somorang tiasta gumila mrih gandil buntute srungut-srungut duk neng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana dicuni apa wakne gondel nyatane mapane malagan iki marep mlebu mapane alas ganggo mlayang kepapak dening prajurit ning nyatane prajurit tak sawang ki ora akeh prajurit tak sawang mung siji ning nyatane murah kabi Kurawa pirang-pirang padha lumayu sareng tunjang kaya merang katempuh ing banjir bandang kuntal kaprapal kaperwasa. Cetok lamun Kurawa ki kurang tumanja yen to dijagake butuh. Aku gumun kok. Kurawa ki urung-urung perang kok menang ki urung-urung. Dek kapan ke musuh Anoman ya kalah. Dek kapan ke musuh Gatotkaca ya kewok. Musuh Pandhawa ya mulih hengkling. Sikile abuh sisih dikecek Werkudara. Iki musuh Setyaki kowe kok ya kalah jan Kurawa iki jan kebangetan. Ora tau olahraga, ora tau olah kridaning kanuragan. Sing dibanterke iki mengkur cah wedok Kurawa iki. Angger ning TikTok enek rodok padang titik iki ndekku.
Monggo kenale urung wis dihaki. Kurawaki ngono kuwi. Ha wong tepunge urung kok iki ndekku kok wis ngono iki ya. Rumah saku Kurawaki ya ngono nek ning warung ngono ae. Wis apa-apa bo. Wis mangsa borong wakni gondel Kurawaki melu kowe. Nyatane rapora nyata kowe Kurawaki memanungi laku jantrane Pendhita Duna karo Lesmana. Wajib aku ora ana liya mung njaga Kang Sarta kepara nyata nuntun Lesmana supaya gelem tapa brata. Lah kowe prajurit, wajibmu ora ana liya ya kuwi ngayomi marang Lesmana lan pun bapa. Ya ngayomi nek Kurawaki menangan wong Kurawaki kalahan. Wis mbuh mangsa bareng leh ngadepi musuhe ora akeh ning iki digdaya. Setyaki jen tanpa kanca ngorak-arik barisan Kurawa. Padha karo ngina karo Kakang Prendanduna. Nalare Kurawa ki muridmu kalah mung musuh sak Setyaki apa kowe ora gelem. Oh! Somololah somanente asta gumila mrit gandil buntute srungut-srungut. Mrit gandil buntute modot-modot. Mundur. Tibanane angin Garuda Setyaki. Nih apa? Netranipun. Apa iki? Bae. Nyimpang jalan nggih, nyimpang jalan ini apa? Nyimpang jalan nggih, nyimpang jalan. Nyatane kapon nyata keterak angin Garuda sing tak sendal-sendal. Oh, Setyaki sing gembelo sirahe. Mundur saka palagan, wah malah ngetutke Samba iki no. Raden Samba putra Ndarawati. Kok Samba mapane alas ganggo wilayah padha golek wayune. Tenguni apa wakne gondel Lesmana yang wonten jauh mlebu alas, mlebu alas, mlebu alas.
iku sanyatane gonjang seret wikango tumriko mapan ana ing kajiwangan Surala Junggring Saloka ya Junggiri Kailasa ya ing Bali Marcukunda Manik ya ing Silakanda Waru Binangun yakti papan dunung ingkang gumantung tanpa cantelan semeleh tanpa papan semindhe tanpa landhean dudu papan dununge sadhing jalma manungsa nanging papan dununging para dewa apsara lan apsari tumrika panguwasaning jagat triloka Sang Hyang Bathara Guru Siwa Buja Catur Buja Cakut Kana ya Sang Hyang Esa Miwa Bathara Narada ingkang lagi amiji nenggih cakraning rat lan Cahyawati mila kaya mangkono pangujias Marendra Kalamunta dereng kawijil ing lesan kuning lekas lu kita lu ngiting kidung amit pasang Kalimantabe mugi pineng tulah manuda waing tawang tuang dukulun apurnyata kula pun cakraning rat niwah Yayi Dewi Cahyawati kapiji marak mangarsa wonten ngarsa paduka pukulun Sang Hyang Bathara Guru tetela wonten wigatos ingkang kados pundi kaparanyata ingkang putra kula pun cakraning rat Pancahyawati cumadeng dawuh dukulun kula nyuwun pangandika ingkang dawuh pukulun menapa sababipun kaparanyata kula wanita pengawak wahyu miwah Kakang Cakraning Rati nimbalan suwan wonten ing Bale Marcukunda Manik mongko wayah titi wayahe wektu titi wancinipun kula cumadong dawuh pukulun kepareng plong-plongaken jangga niringaken karna
Dumateng dawuh pangandika Paduka Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ala tala Pak Pong gembyong marudaya lekecil kecil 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 kali conde sapa sing gawe wik ngekatel ku geruk. Wik ngekatel ku geruk. Adi gurem, Adi Guru. Menika Cahyawati lan Cakraningrat sampun sebo ing ngarsa Paduka. Ngantu-antu pangandika Paduka Adi Guru, menggah kados pundi wahyu menika kekalih tumurun mapan ing alas Gangga wirayang Adi Guru. Manusia pindho kumbang ajab ing tawang tumilah ing sekaring bawana langgeng mangastung para sinten permanen kula Cakraningrat lan Cahyawati jeneng sira minangka dadi pengawak wahyuning Analindran. Jeneng sira sakloro ingkang tembe besok bakal bisa nurunake darah turuning raja. Merga saka umbyak ing jaman swasana jagat kang wis saya tuwa, akeh manungsa kang lali Purwoduksina mapan ing Madyapada. Watara kapanyata pitutur luhur malah disingkur, tumindak becik malah nggancik-ancik. Wong tumindak nista kapanyata akeh ngebaki jagat raya. Tetelo kena diarani gunung guntur kang sarta segara kaya muntrat ing dedaratan akeh lindhu bumi gunjang ganjing bawa dadi panas ora merga panasing srengenge ning tetelo panase hardaning napsune manungsa dhewe ingkang tetelo padha lali marang Purwoduksina nyingkirake tumindak ingkang utama nengenake marang wujuding kamurkan. Iki padha karo jagat raya nampa wujuding patoban ing endi ana coba mesti ana nugraha ning endi ana sengsara mesti ana wujuding mulya. Kita sakloron bocah loro pengawak wahyuning Cakraningrat lan pengawak Cahyawati utawa ibuning ratu tak udunake mapan ing Madyapada milya para satriya kang padha tarak brata. Ya mung wae nggih aja nganti kongsi kleru panitis kita. Yen to kita nitis mapano angganing satru ingkang utama ndadekke tentreme jagat raya ning kosok baline tulung yen to kita manggon ana anggane satriya ingkang tetela tumindak nista nengenake marang wujuding angkara murka bakal ndeder wisaning kamurkan ing jagat raya prahara bakal teka budhalo dina iki Cakraningrat Cahyawati nuwun pamit kulun nuwun pamit kulun. Iya tadi guru iki. Ene wong tuwa ning kene ora diwongke blas. Cahyawati Cakraningrat budal mapan Madyapada Adi Guru munggah ning sanggar palanggatan. Lah lho. Lah ulun. Kon lekece dhewe iki waru masane enak to piye? Pak Pong gembyong karo doyong lekece kali conde sapa sing lekece? Lekece karo gawe. Cahyawati Cakraningrat ulun domani sapa katon iki? Aja kleru nggone nitis langganing satriya. Milya kang ndarbeni budi utama kowe. Pak Pong gembyong karo doyong.
Allahumma sholli wa sallim
gelar budaya gone awake dhewe sowan lugune wonten dalem agung panjenengan minulya nggih menika Pak Heri Siswanto Heri Siswaya ketularan kritik karo kluthuk ya Pak Siswaya dadi saha ibu kapur nyata rikala semono rawuh ana gubuke awake dhewe ana Blitar kono ya gong kelingan aku dadi sak ora-orane kena diarani ngraketke kekadangan alhamdulillah ya kuwi gelar wayang kulit dalu menika ngujubke wujuding rasa syukur ingkang tanpa upama pira-pira kamulyan lan kanikmatan ingkang watara wis ditampa panjenengan Pak Siswaya sak keluarga dening Gusti Allah ngono diparingi berkah rejeki lancar seger waras dening Gusti Allah banjur nindakake rasa syukur syukur ki penting kok wong bersyukur ki penting lan kuwi tandha kalamun awake dhewe iki nedha nrimo apa peparinging Gusti kang akarya jagat awit sak temene mono wong urip ana alam donya ki wenang budidaya pamon duwe cita-cita ki keneng ning perkara kelakon lan urane cita-cita kuwi gumantung marang korbaning pestining Gusti Allah awake dhewe mung ndonga lan budidaya ndonga tanpa budidaya ora ning gunane Truk tuladhane kados Mas Heri Siswaya menika mula ya ndonga ora ditinggalke sore mau ya wis kaponyata ngempalke para tamu agung ndonga bareng-bareng terus kepara nyata kena diarani dalu menika gelar wayang kulit sore mau ya ana Mas Kritik ana Mas Kluthuk ana meneh ya kuwi Mas sapa jenenge Indra Cahyana utawa Ganden lah kuwi praya enek ta kuwi praya teka ta kok ya upama diomongke lumrah ta Truk oh ngono lah ya kancane kabeh kok ya cuma selawat tombo ati dadi wong soleh kumpulana sapa sing srawung kuwi bakal antuk wujuding berkah nek pengin dadi banyu amara banyu nek pengin dadi lenga amara lenga nek pengin dadi wong soleh kumpula karo wong soleh ngono Truk oh ngono rek jaman berjuang njora keling angka anakmu lanang coba manduk sing rukun ora tau pedhok kok nyelot enom to. Wah, jan malah kanca-kanca pedhok ibu iki kok maling bocahi. Heeh, iki kok maling bocahi. Bocah. Bocahi celok-celok karepe ya nyelot enom ngene bahasane Pani iki kleru. Kuwi kok maling bocahi to. Kowe iki jero bahasaku, kowe caramu basamu kleru. Kuwi kaya timur, ngono lho kok bocahi kaya. Terus Asih Ibu Timur dukun nurut bayi.
Suarane apik, dasar piantune iki sregep. Sregep. Oh, sembarang. Ibadah sregep, arisan sregep, betok sregep. Dan rumahku tur ngrakene seduluran ki ya tenan. Mulakno budal nendi-nendi ki mesti enek kancane Kang Gareng. Masa? Mau ya diderekke Mbak Yuku. Rawuh iki sapa goncengan wong loro kae. Iki montore kok mundur aku. Dipae munggah ora kuat. Mbak Tentrem, Mbak Yuku, matur sembah nuwun Mbak Ika. Tapi menika sinambi isen-isen nggone goro-goro tekse nggone rasa nalureke niate sapa Gong Pak Heri Siswaya. Ha iki aja kleru tru. Pak Sis ki pancen sak ora-orane kena jarane perjuangane luar biasa, mula usahane ya lancar. Kepore nyata ora mung mligi. Kontraktor, pemborong, penjane iki ya kagungan mebel barang. Oh ngono. Dadi tur kepara nyata ya gedheke rasa syukur. Mula rezekine saya lumintu didongake. Dongane para tangga teparo uga awake dhewe sing sowan bareng-bareng ki kepara nyata muga-muga Pak Siswaya tansah mangke seger waras, murah sandang pangan rezeki. Ya, malah sore mau wis dawuh karo aku iki sik agi mbangun joglo panjenengane. Engko nek wis joglone dadi Rudi Gareng dan Cakra Budaya tinimbalan sowan wayangan meneh. Tepuk tangan buat Mas Heri Siswaya. Tenang. Agus kibet ya apa? Gawe omah ra wayangan blas. Mas aku kon ngidul bos bae teko kidul jagongan. Lha ora wayangan to, wayangan dalam rangka apa? Ayo gawe rongkol barang-barang aku. Gawe kancane dhewe kok ya. Wah, kowe terima kasih Mas Heri Siswaya saha Ibu. Ibu apa mau Bu Nurmaya ini. Muga-muga mangke berkah selalu lah.
Tapi tak kepengin iki tembang nek mau wis ana ninggal apa kae mau? Gondeli Tresna, lagune Mas Klitik, jajal aku tak gawe laguku dhewe. Nah, ben dibawani Mbak Sendur, ben dilanggamke Mbak Sendur, terus engko dikorne bareng-bareng. Ya, sing ndi kuwi? Oke, sak sirku. Lho, sak sirmu kuwi piye to ya? Ning ki langgam wae. Iya ya. Asmara Ndana. Sadep nggih. Lagu anu. Lagu sing kari dhewe iki apa iki? Pelok pengasih gong papat. Mugi Anjarwani wis. Azatu ala ilaha illallah kan kuwi selawatan zaman biyen tak gugah ki wis cacah semringah kabeh. Tenan yo ngono lho, wayangan penuh religi aku nyawang sampean aurane mencorong. Makamu aku ngemudhok kok piye aku. Ya, bawani ya, Mbak? Injih. Apa kuwi Asmara Ndana niku nggih? Nggih. Oke, ya. Priyayi sing tak tresnani. Kuwi ra dijaluk to lagu ora, ning tak onekke dhewe. Neno iki jebule anu Mbak Sendur. Nggih. Gus Audin, abahamu karo kanca-kanca pondok padha mresani nobar. Mungkin nyuwun lagu. Nggih, lagune Lintang Asmara. Mriki pundutan saka Pondok Pesantren Al Badra Laina Tulungagung. Oh, abahamu, Gus Audin. Terus ke Mbak Sendur. Keman manis lakon. Keman manis lakon. Tegese lakon iki kaya-kaya manis. Kaya-kaya lho. Kaya among Dono. Kita gariske Samudana ki artine ya kuwi apa ya etok-etok ya, Mbak. Dadi carane Samudana ki mung pasemon, ora kok Samudana Kasina Indra dudu, ngoten. Samudana ki pasemon. Terus ke Mbak? Mugi ana pepada Pokok nek tembang maca pat ngene iki didadak Mbak Sendur ki tenan ora kaget. Mesti iso pokok tembang golongane maca pat kaya Asmara Ndana iki dandang gula. Soale penjane iki nom-nomane biyen jaman sik bocah ki tau juara maca pat. Wah, nontone mulih nggawa piala iki ya Mbak Sendur kuwi. jenengan nggih. Delok tok ki lho mulih nggawa piala. Jan derek Mbak, ngono akhire melu juara siji. Sing keplok-keplok jurine tok, penontone iki getun. Getun wayahe ra melok. Oke. Manut dadya garwa ning Siji Mbak Sendur, loro sapa kae Mbak Giyok, penjenengan telune Ayer. Kulo tak nderek mboten usah. Aku ngwengkel jurine tak coweneni aku melu. Lah jurine kancaku dhewe tak pelilik aku ora juara titenono aku. Jumangkah balimreng kula Niki mengke sak ramban langgane terus anu dindangdutne dikurke. Nene ya Mbak. Anjar
Iki lagu iki diaturke kanggo anakmu lanang Mbak Sendur. Goplak iki setengane langga. Aku mesti tukang dangdut, Om. Aku ngrungokne dangdut, ngendang dangdut aku ora duwe rasa. Butuhku pokoke makarya. Ning asline rasa sing tak senengi langgam tenosi nembang Mbak Sendur. Wes, sumpek aku. Kok iso sumpek? Maksud saking sumpek ilang kabeh. Dadi biar padang kaya dicoloki kodhok ngono kae. Kodhok dicoloki kok dicoloki kodhok. Nene, diluk-luk wong ayu kaya ngapa? Priya kang balungane yang musiknya dua. Ada suara lo. Oh, lo ayu.
tresno kula kita tresno nek dirangkul Kang Gareng nganti esuk tenan panggah akot panggah dadi siji tuladane sing nganti sakyane wong lanang sing ora tau ngiwa nek ning dalan sing ibut sakyane Lestari Widodo atut runtut nganti tekani kaki-kaki dalan ini iki dadi contoh koplak ki apa teko omah karo bojone kaya setia ning njaba ngrayu iki banjir ngawur ya golek sing ora bermasalah lho ngawur tadi tentrem ae kaya muga berkah selalu muga-muga manggih katentreman karahayon. Terima kasih Mbak Sendur. Kriak-kriak waton kecandak kaya ngopo njajal iki genti. Nah iki. Sapa jenenge ya? Mbak Kris. Kene Kris, jenenge Kris. Ayo. Nah, coba bagi ketak ini kemampu ini. Jadi Mbak Kris, Nggih. dereng ngantuk nggih. Dereng. Alhamdulillah. Wong iki diwehi ngantuk marem napa mboten? Marem. Diwehi betah melek marem napa mboten? Nggih marem. Upama sampean wayahe turu diwehi betah melek marem? Mboten. Oh dadi dipaske. Nggih dipaske. Upama wayahe melek kaya bengi iki terus diwehi ngantuk marem? Mboten. Dadi karepmu piye? Nggih lek wayah melek, lek wayah ngantuk nggih ngantuk. Wayah ngantuk turu ngono Nggih, wayah ngantuk wayah turu. ngantuk mek ngantuk tok ora turu. Turu nggih turu. Repot kok ya. Dadi iki jenenge sampean ngerti karo umpan nggawa Papan. nggawa papan. Karek papane apa? Jati apa papan sengon ngono lho. Sengon. Sengon. Yang apa kok sengon? Sing murah. Wo tak kira lek sing anu angon. Aku tapi ngembango. Napa manut panjenengan kula tak kepengin sing semi mawon. Semi iki gamelan karo musiknya digabung. Upamane. Napa? Nggih wonten lagu pundutan saka anu saka Gus Audino ngrasake Lintang Asmara. Nggih, kalih anu niku napa sinten? Sapa? Delpan. Oh, Delpan. Nggih. Sampeyan nembang karo Delpan? Nggih. Lho kok ora nyebut lho sampeyan iki sik bocah lho iki. Mboten napa-napa nggih. Lho kok lem ganteng sesuk tuku kocok. Rumah cakep enek. Enten ganteng lho Mas. Nggih. Dhek ngilo ae kocone minder kok saking ganteng bocah. Nan HP iki dinggo foto memorine langsung meledos. Jenggote diketok jan ganteng. Ya, sing baku ya ditrepeske sak jenggot-jenggote iki. Kene le, ceko kene. LSPTN. Jadi napa niku? Luluk Saputra. Nggih anteng nggih Mas. Mok lem ganteng. Mas aku lho sair norno mok ganti iki lho. Kowe anu ke apal? Anu ke? Satu-satu aku sayang apal. Jajal satu-satu Aku sayang ibu, dua-dua juga sayang ayah, ibumu ayahmu di mana? Tiga-tiga sayang semuanya. hei sayang adik kakak Kan dia tunggal nih. ya iya oh iya ding bener buat raimu iya bener kowe lanjut tunggal Rani tunggal bos. Topo. 1 2 3 Sayang semuanya. ya oke jangan tak tes nih iki jadi siji Ayo podo ngaji. udah pinter iki kok lulus iki kowe Lulus bos. lulus iki kowe tak dadekke kancaku melek-lek geni
Lepas wayangan maksudnya. Nek ora wayangan ngluyu to. Siji-siji. Ayo padha ngaji. Loro-loro. Bene ora bodho. Lho, telu-telu. Aku lamat-lamat. Telu-telu. Karo golek ilmu. Siji loro telu. Untune jepat ra iso metu. Untune jepat ra iso. Lek omong bos untune jepat ngono kaya kangelan. Kowe iki nyemoni kancane sing untune cepet, aja ngono kuwi mangsaku. Ora tau, jan. Oke, cita-citamu sok pengen dadi apa? Dadi maling. Dadi seniman, Oh, Bos. seniman. Seniman apa? Seniman apa cah bener ya? Kok cah iki kowe iki sik bocah Nggih. kok liyane cah. Oh, apa Mas? Apa Mas? Apa Mas? Sing gedet ilang tilung. Sakarepmu. Oke, terima kasih. Jan saiki aku dekno Mega. Monggo. Nah, ngene. Jumeneng Mbak Mega. Slonomu ki ora tau mok setrika lho, kok ngepir ngono iki. Cah nom Hotel Bos 2026. bocah nom kok celanane ngepir diguyu pake ka lho. Opo kuwi? Menika ponakan kula Pak iki. Wah, ngembang apik. Iki tau ngamen ning Kelapatan biyen. Konangan aku, kowe kok balen pisan tak tonyo cangkemmu aku. Konangan Om tak jak pisan. Om sapa? Om sapa? Aku nom no rek ngono. Pak Po. Kene Mega. Tungno. Nah, Oh iya. iki Mega iki iso joget. Iki ya Mbak Yuku. Endi? Bule Mbak Yu tak sowan. Tak nom-nomne lah. Aku trae nom. Siarno Mega ben nembang apa nduk Mega mau? Manut panjenengan. Bebas untuk warga masyarakat para bapak ibu wonten mriki. Nah. Napa? Jajal apa? Nggih. Eh? Tunggal Eka nggih. Tunggal Eka. Kuwi musik apa gamelan? Oh, Sing nek gamelan musike. Nah ngono lho. Apa ya? Ha sembarang. Jadi pengrawit ki ya ben guna. Nah, tunggal Ika engko bengi. Oh. Ya, buat Pak Siswoyo juga buat Oke. warga masyarakat mapan wonten mriki. Menapa Cahayu? Request wis sak mestine ati iki nelongso. Iku apa? Napa? Lah iya kuwi ya sidro. Nggih. Oh requestan iki tunggal kawi. Nggih, wonten. Request season. Niki. Pemusik napa seneng sih? Sanes. Dapat musik banyak terkaset. Niki niki. Oh ya wis. Oh ya, ngono nek ngono nembango. Tunggal kasiano, pan tak wae wektu 3 detik. Sik to. Monggo, ngono tok lek wis selesai to kok sik tasik tok. Nggih pun. Ya, Tunggalika. Buat warga masyarakat mriki diaturke muga-muga berkah selalu. Amin. Rasa syukur saka Pak Sis. Muga-muga tansah manggih karaharjan. Iki lho sing diarani tarik Sis, ya ngene Pak Sis iki. Pak Sis Woyo. Semoyo. Ya, pada malam hari ini tentunya masih bersama Cakra Budaya Indonesia ya. Kita tampilkan salah satu penyanyi kita, sinden kita, wargono kita dengan tinggi badan 130 cm. Pira? 130. Kok cilik mentok. 250 cm. Kedawan kok lek mlebu Mas Sundul. 160 cm dengan berat badan 80 kilo, menang 3 kali, TKO 3 kali. Nyapo. Kuwi KO pisan yo, kapan-kapan arepe menang neh ya. Yo, lagune Ika. Tunggal Ika. Ya, Mbak.
kanca-kanca musik wah ora tau gaten ning nyatane kompak. kompak wis kendaline kompak iki. Anu sesuk latihan du. Tadi kadung toto bae Rasido akhir karo Jandu ora tarik. Omah kompak ning ngapusi. Pinarak rumiyin engko kapan-kapan disambung meneh panjenengan. Ya. Dirpan, nggih, kowe jenengmu tak ganti ya. Tak ganti Odel. Asline kaya. Simbahku terima kasih buat keluarga besar Pak Siswoyo. Muga-muga nggone nindak tasakuran diniati ibadah, diniati nyenengke dana rasa marang warga masyarakat kiwa tengen lan buat semua keluarga. Nimbulne wujuding berkah lumintur rezekine murah sandang pangan lan manggih karahayon. Kalita intan kalian Putri Sartono. Netro aja kedalu-dalu selak danjukane Ndara Bimanyu. Ndara Bimanyu rapore ngono. Kaya komasir kang pinus dinasti dadi kusumo dorong bumi gonggeng langit kelap-kelap katon lir gintane ngalis lumaris gandrung sabarang kadulu bukir moyat maye Sagung Tias Bali Waradwari Sumitra Tanaya Parane bergeget ugek sadulita jarna Bro kiyaine kumat ngono kuwi wis suwi ra nyemar digawe-gawe ora wong tuwa ki solah bawane rena apa ya kemalan kuwi to mau ra enek Ndara Bimanyu anteng bareng enek Ndara Bimanyu caper ki apa to caper ki capile peri tole aja kokean cangkir aja kokean ngompori kancane mundak dadi papan dununge padon mesti diblesetke kok kiyaine iki bunga kawan Ndara Bimanyu ya setelane dadi ya awake nek kaponyata dina iki penjane usul Sumedya Sumedya bakal topo ayo muni nek aku ra muni lumayan aku kok Banyuwangi Blitar kok mek bocah kok enek momen ora kenal bareng kok mek akhir pulisine napa niku Jarno niku rada suwung aku bakal topo broto mapan ing alas ganggo rayang jaganen lehku topo aja nganti ana wujuding parang muko ingkang gegawuh utawa geganggu gawe nggih nggonku tarak broto minta kanugrahaning Gusti gayuh wahyu capan
Pandhawa tata gati wisaya buta Pandhawa tata gati wisaya buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyang sasura maruta Tawana bono margana Selak esuk iki nek kowe terus gawe engko ora sida mampir budale wis ora mampir kowe ngilang kowe budal ngeri-ngeri pamrih men ora mampir agorok muli arep kok ampirke pisan kebacut leh medhit sekali tempo kuwi mampir ning urunan udune ngono nek perlu ora mung dedaharane karo unjukane solare ya urunan kan iki wis dicukupi karo sing kagungan dalem to mo cukupi kuwi wis tak entekne iki nggo wong-wong urunan kowe nyawang Pak manajer ke pokok brengose kepleh kabeh iki wis habis Takon Bapak yang ini dilemeng ayo. Godhong gedang wis tak nyekel kan. Paksi manyura kawung loro analungi wantine wos kakate enjang ayo ruwang amiwiti netepi rarukun limo Mrejono kang sinandang ing donya tumekang akhir Yayi Werkudara wah driteng kakangku piye panjenengan sira Yayi Suparto mbok Janaka ngaten kinawah dan tak damel Suparto. Lah kuwi ya asmamu to Dasanama to. Wonten dawuh Koko Prabu. Koko Prabu sami mawon. Kapanyata iki dina anakmu lanang Abimanyu Tapa Brata ditutke laku jantrane para putra Pandhawa saka kadohan. Padha njejaga nggone Abimanyu Tarak Brata. Mongko kang ginayu iki ora ana liya Wahyu Cakraning Rat Wahyuning Kanalindran.
Ayo disusul ning alas Gangga Wirayang. Yen adoh dicedhaki cedhak didoi. Muga-muga Abimanyu iso mondhong Wahyu Cakraning Rajayi. Manguwa pansin Nyuruh ansine anggur Raja Hina Sanesara Sewa gelar Yang bersih Nasibin Sahalah Sabda carita nalika semana ingkang nedheng Tarak Brata mapan ing alas Gangga Wirayang sapa to Kang Tapa Brata Raja putra negara Ngastina Satring Saroja Binangun putra Raja Ngastina Atmajendra Prabu Duryudana ingkang kasih Raden Lesmana Mandra Kumara. Eling-eling selawase urip Sang Lesmana ora nate gegulang babakan olah kridaning Tapa Brata. Tapa dianggep padha karo nglamun. Tapa dianggep padha karo wong ndongong. Bingung bilung-lungan leng-leng kelang-langan Sang Lesmana Mandra Kumara. Kedadak tumlorot wujuding Wahyu Cakraning Rat lan Dewi Cahyawati. Kagiat Sang Lesmana Mandra Kumara. Nih, apa ini gundel? Kowe kok biayaan pencolotan ngopo? Selak kentekan suwuk. Lho Mas aku ora cetha Lesmana ki anggere kon gaya Wahyu kok malah turu. Iki ora turu iki semaput. Bocah ki ora tau gegulang Wahyu ki roh Wahyu Cumlorot ki ndarani bangsane gendruwo. Ngono ki nek mambu wangi kuru-kure ndarani enek peri liwat. Mongko kembange nek wayah dalu ki mesti mijil gondo wangi. Wah, lole Bali nggih. Ya, Kurawa, Bali, Kurawa. Wah. Kurawa. Kurawa Weda. Kurawa Lanang. Kurawa Wandu. Ora enek. Bali. Abote. Saya manengah laku jantraning Wahyu Cakraning Rat lan Dewi Cahyawati minangka ibuning ratu. Ing kono ana satriya kang nedheng Tarak Brata teteki memati angga. Satriya pareng Garuda Raja putra Prabu Kresna kasih Raden Wisnu Brata ya Sang Harya Samba. Praptane Cakraning Rat lan Cahyawati.
Pangeran Cakraningrat apa Yayi Cahyawati menika wonten satriya tapa brata wonten telenging wana kanggo wirayang pekik ing warna menika menapa papan tumung paduka Pangeran Yayi iki satriya ing marang Garuda kekasih Raden Samba putrane Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndarawati ketitik candrane nggone tarak brata cingak semu mlengak kaya wong kang lagi ungak-ungak satra iki kedunungan Adigang Adigung lan Adiguna upama pun kakang manggon mapan ana angganing satriya iki ora wurung bakal kegeden pangalembana tetela bakal rumangsa unggul sak pepadaning urip jagat ora bakal tentrem iki dudu panggone dhewe ayo ayo merah Paman Paman Gusti Aki bener kowe Paman Setyaki mboten menapa apa nyata iki manggon kutapa brata wis wening ing ciptaku aku nyumurupi ana cahya sumunar cacah loro jebul bareng tak tamatke saya cetha banjur gatra wujud pawongan bagus lawan sulistya ing warna wong lanang karo wong wadon pengawak wahyuning Cakraningrat ning ora mlebu mapan angganing sun bener kowe Paman Rama diwaji kae wong titis Rama diwaji kae wong waskita layak to layak somboran ate diajak ngrembug wahyu pancen Cakraningrat ora kanggo aku Paman aku dosa karo wong tuaku aku dosa karo bapakku Waksul mundur wonten Ndarawati nyuwun pangapura dosa men mutke kang Rama mriku titis sing Para Wisnu ngerti sak winarah menungso umur dewa ngawak menungso aja ngeteweke kok mundur jaluk ngapura sak bisa-bisane ketoke dawuh Paman ayo bali bali Ndarawati bali dawuh Anut lakuning Kurawa patining Bimanyu kena ing Cidra Tanja Sang Setyaki iki mentang langkap Satriya Plongkowati ingkang Raden Abimanyu ya Sang Jaka pengalasan ya Sang Angkawijaya Raja putra Raden Harjuna ingkang patutan lan Sang Dewi Wara Sembadra keteki tarak brata mapan sang ngandhaping mandira tanana ingkang ginayuh kejaba mung tumurning Wahyu Cakraningrat wahyuning Kanalindran eling-eling putra Raden Harjuna ledhok ilining toya yen ora kridaning tapa brata tanpa beda klangkang Rama wong kanthi sarana sedhela bisa ngeningake Pancandriya sekawan kang binengkas sajuga kang sinidikara kang sinawang amung wujuding sasmitaning dewa sawantah saking Hyang Adipati
manter tejane nganti kaya sadolanan ana swara datan den rungana rupa datan den sawanging ngono amung kumalaning rasa cahyaning Gusti kang akarya jagat ratane sakraning rat lan Dewi Cahyawati awikna astu mana pangeran Cakralingrat Bapa Yayi menika sinten Satring Plongkowati putra Raden Dananjaya ya Raden Harjuna lananging jagat sutraning rat oboring bumi ratu ning widodari kapanyaka iki kekasih Raden Abimanyu menapa menika papan dunung paduka pangeran Cakraning Rat Yayi titik nggone tapa brata semune Kakang Widayat wis disiki ana kono genah iki ingkang kuat kanggonan pun Kakang Sira Yayi Cahyawati ndak parengi dina iki uga manjing mapan ana negara Wirata ana anggane putri Wirata ingkang sesine Sang Dewi Utari besok ganti taun liya dina liya candra kapanyaka yen wis wayane mangsa kala wiji sejati ratu adil tumurun lair ning jagat raya siadilan pun Kakang nyawiji agris manjing rasa Yayi wis paten jawu Abimanyu Joko Pengalasan Angka Wijaya sinebut Angka Widasa ya jeneng sira ingkang kapanyata kuat kanggonan pendyaning sun wahyuning cakraning rat ya wahyuning kanalindran kapanyata jenengan sun mung titip reksanen cakraning sat utawa reksanen pendyaning sun reksanen nggonku lungguh mapan langgamu besok wayane mangsa kala sira bakal bisa nurunke darah turuning raja ulun manjing sajiwa lawan sira Abimanyu desa apa sing gawe papawa kecantol carang aku. Itu karepe dhewe ulun muga ning madya padha ngawat-awati wahyu kang tumurun. Ning apa nyata tak lanang ingkang nampa Abimanyu. Ila baliau Bimanyu lan Abimanyu. Bimanyu. Muga-muga dadi karo sira-sira kang nurun ke datu ning raja. Ya. Tetep tego yu ana pasuki ulun.
Kakang Semar wonten dawuh yen to nyawang cahyaning kang sumunar ora beda kaya alah sinuwun Kresna mring mawon Kaponyata Abimane momongamu katone wis antuk payu ngesaku dawuh Aku ayo Bimanyu persanan wahyu yo Bimanyu Nata Kresna lan ngandikanira Doyayi Werkudara Doyayi Werkudara Sigrarya Sena den kepareng kene kaya kabar suluk ya Druk mempene Wayandara Kresna ki ngono kuwi gemi karo tabuhan ngono ora kaya kowe tabuhi malah nguyuh menyek ya kudu kok ya Abimanyu yen sira wis nampa wujuding wahyu cakraning rat padha karo kowe besok kan nurunake darah turuning raja kula nampa kanugrahan kuwi kaponyata padha karo nampa wujuding nugraha aja nganti kebungan aja nganti kewowoken anggon jeneng kita nampa kepanyata reksanen cakraning rat supaya besok tundhone Abimanyu bisa kelakon lan kasembadan nampa utawa bisa nurunake darah turuning raja mapaning jagat raya Kakang Semar wonten dawuh Ndara kapanyata momongamu enggal dikondhong bali mapan ana ing negara Ngamarta wis dadi pangantu-antune Kyai Prabu Puntadewa Aku Bimanyu kowe oleh wahyu Bimanyu kowe oleh wahyu bapakmu bombong ulu Ndara mboten kangge Ndara Kresna mboten kangge Ndara Werkudara mboten kangge Ndara Janaka ning kangge momongan kula Ndara Abimanyu wahyu sampun cumandhak dhateng paduka watra mimbuana daya lan kekuatan sampeyan besok bisa dadi priya kang biteksa ingkang sembada ngayomi lan sembada nurunake darah turuning raja mapan wonten Nuswandara kanthi sarana tumurun wahyu cakraning rat wonten nganggo paduka menika mahanana wujuding kamulyan mahanana wujuding keslametan mahanana wujuding berkah lan wujuding gedhening kamulyan kamulyaning Ngamarta kamulyaning para satriya Pandhawa kamulyaning para anak-anak Pandhawa lan manggiha wujuding keslametan sedayanipun slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing padha nonton tanggapane Ndara